Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Oh jamaah salat subuh salam mriksa ingkang kula hormati. Lajengaken ngaos tasik babagan masalah rukun salat. Rukun salat iki sing wajib dilampahi ten lebete salat. Kalau mbiyen hitungane ulama niku merno-reno enten sing ngitung 13, 14, 17, 18 tergantung cara ngitung. Tapi intine mangke sami. Kalau bali wis gedhe kalau mbiyen sing pertama niku nggih kedah niat. Salat niku kedah enten niat. Ten mana mboten ten lesan sing ten mana. Lek ten lesan hukume namung sunah. Lajeng jumeneng kanggene sing mampu jumeneng mboten sakit. Terus yang nomor 3 ngelampahi takbiratul ihram. Ini ku lafaz Allahu Akbar. Sanes ngangkat tangan nih, mboten ngangkat tangan mboten masalah. Terus yang nomor 51 gini ku maos surat Al-Fatihah. Nek sing madzhab Syafi'i sing jangkep nggih sing sak bismillah. Sing sak bismillah. Lajeng selanjutnya gini ku ngelampahi ruku. Ruku, posisi ruku. Posisi ruku niki enten posisi minimal, enten posisi sempurna. Posisi sing sempurna. Nek sing posisi minimal nggih. Sing penting mangke napa niku awake mudhun terus tangane dipasne ten kene dengkul. Telapak tangannya dipasne ten dengkul. Niku nek kanggene tiyang sing normal. Kanggene tiyang sing sakit mboten saged rukuk sing kados ngoten niku. Cukupe pokoke luwih endhek saking ngadeg. Akhfadu minal qiyam. Posisine luwih rendah saka ngadeg nek posisi umpami tiyange sakit nggih, salate kali lenggar. Niku sing penting awake condong ten ngajeng sing luwih ngisor tinimbang ngadeg wae. Sing posisi pertama. Nek sing posisi sempurna nggih selain dipasno ten dengkul terus geger nggih dijejekne sampai membentuk sudut 90 derajat. Sing langkung sempurna maneh niku ditambahi waosan. Niku hukume namung sunah. Sing wajib niku bentuke, sing wajib niku gerakan rukuke. Nek waosane namung sunah. Nek pengin maos nggih, maos zikir utawa doa. Utawa saged digabung ya zikir ya doa. Ten rukuk niki mangke ten sujud sami. Mboten nangsal maca Quran. Mboten nangsal maca ayat Quran mboten. Dadi ayat Quran niku sing apike kaya ngono. Niku dilarang diwaos ten lebeti salat wayahe rukuk utawa sujud mboten nangsal. Ala inni nuhitu an aqra'al Quran raki'an ausa jidan. Terus sahabat itu aku dipenging Rasulullah, dilarang Rasulullah gak oleh maca Quran wayahe rukuk utawa wayahe sujud. Nah terus maca apa? Fa'azimu fihi ar. Maka dikongkon mengagungkan pangeran, mengagungkan Allah. Berarti saged ngangge zikir utawa dikengken fa'aksiru fihi doa. Kongkon ngakekno ndonga. Mbok ndonga mboten napa-napa. Nah nek sing ten sebagian riwayat subhanaka rabbana, terus sing tambahi rabbana, anten sing tambahi walakal ham,
terus Rabbi firli, Allahumma firli sama mawon. Pokoknya enten mengagumkan nggih subhana terus enten donga. Nah nek sing umume subhana rabbiyal azim ditambahi wa bihamdi mboten napa-napa pancen niku enten riwayate. Enten riwayate subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Sampai subhana rabbiyal azim mawon nggih mboten napa-napa. Sing penting mboten maca wae ruku. Selain ruku niku enten rukun malih namine tumakninah, kudu anteng. Kudu anteng. Artine pas ruku niku mboten nangsal langsung ngadeg. Mboten nangsal demok tok terus ngadeg mboten nangsal. Kudu enek menenge. Nah, tumakninah niku meneng anteng. Antenge pirang detik, antenge pirang menit. Ukurane kaya wong maca tasbih secara normal. Artine umpama rukuk niki terus meneng saukurane wong maca tasbih subhanallah. Terus jumeneng iktidal mboten napa-napa, pun cukup pun. Dadi mboten kudu ping 3, mboten kudu anteng suwi mboten. Sing penting enten menenge. Sing penting enten meneng. Ya menenge niki ukurane wong maca subhanallah. Dina hitung dhewe iku pirang detik. Mbok 2 detik, mbok 3 detik. Nah, niku rukun. Nah nek dadi imam kudu ngati-ngati malih. Selain tumakninah, kita sebagai imam nggih kudu bijaksana ngenteni makmum padha nyusuli ruku. Ojo sampai kesusu terus iktidal balik. Mangke ngesakne sing makmum mboten saged nututi. Mangke kita niku senajan to salate jamaah apa maneh nek salat tarawih sing rakaate lumayan niku. Niku kudu sedengah. Soale mangke kan enten makmum-makmum sing lemah, sing apes. Sing apes niki maceme loro. Enek sing pengin cepet ya enek sing pengin kalem. Nek sing nom-nom ya pengin ndang cepet ndang mari. Nek sing tuwa-tuwa kan aduh boyokku. Ojo banter-banter Pak Imam. Remek kabeh. Nah, iku nggih diperkirakno tengah-tengah. Dadi ya ora kesuwen, tapi ya ora kecepetan. Nanti sampai ngilangi rukune salat. Lho niku rukuk sak tumakninah. Gerakane sak antenge. Terus manten-manten ar-rafu wal iktidal balik ngadeg posisi iktidal. Nah, posisi iktidal niki kudu jejeg kaya ngadeg wae. Nek kanggene tiyang sing sakit wau nggih mantun rodok merendah terus balik posisi jeglek ngenten. Nah kanggene tiyang sing sakit sing salate kali lenggah. Nggih kula ben kula terangaken nek salat kali lenggah niki maka didelok sik. Dhek niku sing ga iso ket mulai ngadeg utawa sing mboten saged namung pas rukuk sujud tok. Ngoten nggih. Nek mboten saged niki ket mulai ngadeg pancen ra iso, lumpuh total istilahnya ngoten. Maka mulai gerakan awal sholat ya posisine lenggah terus sampai akhir sampai salam. Pancen ra iso ngadeg blas. Tapi nek enten tiyang niku sing mboten saged rukuke, sujute, mboten saged, maka posisi awal kudu ngadeg. Mangke nek badhe ruku nembe lenggah. Nah niku nembe lenggah terus nglampahi ruku sing rada condong ngenten. Alhamdulillah. Mangke pas iktidal yo balik ngadeg neh. Mergo sing mboten saged namung posisi ruku kali sujud. Pun iktidal niku nggih ngoten. Iktidal niki posisi napa niku ngadeg jumleng niki bentuke sing dirukun sing diwajibno niku bentuke balik. Ora maca apa-apa mboten napa-napa. Gak maca apa-apa gak masalah.
Sing penting enten bali. Nah, selain balik niki nggih enten rukun malih namine tumaknina. Kongkon anteng kaya wau. Dadi mari sami Allah liman. Ora maca sami Allah ora apa-apa. Ora maca sami. Sing diwajibne ku gerakane. Gerakane. Gak maca blas meneng ra masalah. Nah, mangke niki posisinipun anteng nembe mangke diperbolehkan untuk turun sujud. Nah, niku lek sing minimal ngoten. Nek sing pengin sempurna ya ditambahi karo donga tasmek ngaranine sami Allah liman hamidah. Nek munggu riwayat setunggal riwayat niku awale perpindahan gerakan salat niku kuwabeh nganggo Allahu Akbar. Kawitane Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lah ten setunggal napa kejadian niku Kanjeng Nabi napa Sayyidina Ali setunggal riwayat ngalami Sayyidina Ali niku ketinggalan jamaah. Niki terkenal cerita niki. Mergi wekdal badhe tumuju ten kene masjid niku ngajenge ten tiyang sepuh mlakune kelunak-kelunu. Nah, Sayyidina Ali niku wonge sopan saestu. Gak wani nyalip gak wani. Akhire nang gurine. Ya dikira iki kok mbah iki ya melok salat, padha-padha nang masjide. Dilalah tutuk masjid terus kok. Mboten nderek salat. Akhire Sayyidina Ali keseso mlebet ngene masjid dikira wis buyar salate subuh. Dilalah posisine dik rukuk rakaat pertama bisa. Dik rukuk rakaat pertama. Suwi rukuk ini. Nah, terus sinten niku Sayyidina Ali matur, "Alhamdulillah, aku guru ketinggalan salat gampang." Soale wedi ketinggalan salat. Lah pas matur ngoten niku Sayyidina Ali melebet takbiratul ihram nyusuli rukuk pas tani Kanjeng Nabi munine sami Allahu liman hamidah. Allah mirengaken wong sing ngucap alhamdulillah. Ya ini Sayyidina Ali. Nah, jadi pas ngadeg niku muni sami Allahu liman hamidah terus mangke ditambahi kali donga. Robbana lakal hamd terus niku monggo. Sing penting diisi zikir, diisi donga. Niku sempurnane ngoten. Meneng ya ora apa-apa, pancen mboten rukun, mboten wajib. Tapi nek sing pengen sempurna ya ditambahi wawasan donga utawa wawasan zikir. Riwayate macam-macam. Nek sing kulinone jenengan napa nggih niku mawon Rabbana lakal hamdu terserah. Pun niku terus wekdal badhe salat ditanglet iki napa Nabi wau kok rukuke suwi men. Mergo ditumpak napa di moti suwiwine malaikat Jibril ditahan kongkon ngenteni Sayyidina Ali. Soale Sayyidina Ali niku ngurmati wong tuwa. Tata krama penting saestu masyaallah. Sampai Kanjeng Nabi ditahan ora oleh nerusno gerakan salat sadurunge ndugi Sayyidina Ali. Padahal niku mek padang. Masyaallah paling suwe, rukuk paling suwe. Rukuk paling suwe. Nah niku napa keutamaane Sayyidina Ali termasuk. Pun badhe iktidal kali tumanina lajenge kula mboten ngitung nomor piro iki. Terus mudhun ngene sujud. Rukune salat ngene ku sujud. Sujud niki nggih ngoten wau. Sing wajib niku mudune, sing wajib niku gerakan posisi sujude. Mboten Allahu Akbar, gak maca iku gak apa-apa. Mboten zikire sing wajib niku. Mboten subhana rabbiyal a'la, mboten niku sing wajib. Tapi mudune niku. Nek kanggene tiyang sing normal nggih, sing normal, sing saged sujud. Maka kudu nemplekno pitung
petung balung. Umirtu an asjuda ala sab'ati adzumi. Kalau Kanjeng Nabi aku diperintahkan kon sujud ndukure nemplekno petung balung. Gini ku bathuk. Nek bathuk niki kudu nemplek, kudu enek bagian sing nemplek teng kene panggenan sujud. Senajan to namung sak garis ngene. Baik laki-laki perempuan wajib nemplek. Lajeng sing nomor 3 nomor 3 nggih niku dua telapak tangan. Niki kanggene lanang kanggene wedok ditutup ya oleh, dibuka mboten masalah. Telapak tangan niku. Dadi salate umpami jenengan ngagem sarung tangan, mboten masalah. Mboten masalah. Sing penting nemplek. Umpama gawe sarung tangan utawa ngenten iki mboten kayak ngene mboten napa-napa. Terus nomor sekawan nomor gangsal gini ku 2 lutut. Nek lutut niki lanang wedok wajib ditutup. Wajib ditutup lanang wedok. Karena bagian saka aurat. Nek sing lanang cuma pokoknya ono lutut sing ketutup ngoten mawon. Nek sing wedok malah wajib. Mungkin nomor 6 nomor itu sing wajib nemplek gini ku jari-jari kaki, kedua kaki. Kanan karo kiri, kaki kanan kaki kiri niku drijine nek sing nemplek. Mboten kudu 5-5ne, mboten wong dawane ra padha. Wis itu kecekluk jenengan gak usah dipeksa. Pokoke sing nemplek. Kadang kula tingali enten sing jempole tok. Kadang enten sing niki tok, mboten napa-napa. Sing penting enek sing nemplek ngoten. Ojo diawangno. Nah, sing mboten aku niku kan ngawang. Sujude niku sikile ngawang, mboten masalah. Kudu nemplek. Nek sing kangkung dibuka mboten napa-napa karena mboten bagian aurat. Nek sing ekstrim wajib ditutup. Tur malih kudu tumaknina. Nah niku rukune malih kudu anteng sih. Kudu ditahan sih. Sepiro nahane nggih sami kados wau. Saukuran wong maca tasbih normal. Subhanallah. Burung detik mbok 3 detik. Niku kangge tiyang sing normal. Nek sing tiyang sing sakit sing mboten saged sujud. Mboten saged sujud, maka posisi sujudnya adalah lebih rendah sangka piyambake wau nglampahi rukuk. Dadi nek umpama tiyang sing sakit nggih mboten saged sujud, mboten saged rukuk, mboten saged sujud. Dadi umpami wau rukuke namung sementen terus iktidal, maka sujude luwih hendhek malih. Ngenten. Pokoke luwih hendhek sangka posisi rukuk. Cek ana bedane antara rukuk kali sujud. Nek pengen sempurna yo ditambahi waosan. Kados wau ten rukuk ten sujud mboten nangsal maca Quran. Gak oleh maca ayat Quran. Sing oleh napa? Tasbih, zikir utawa donga. Nah, lek sing umume kita mungkin sing pun kulina nggih subhana rabbiyal a'la. Tambah wa bihamdi mboten napa wonten riwayat. Nah, ngoten nggih iku cekap sak ngoten iki nek sing ditandhataken. Nah, saya baik dah. Monggo. Menawi berarti sekarang kita utuh dia Pak. Nggih. Menawi utuh dengan sempurna contoh atau telepon terakan Pak Statikam beberapa media. Nggih. Kalau tangan Pak, tenang. Dapat tersikut. Nggih. Umpami ten ngantek tersikut. Nggih. Niku salate sana mboten Pak. Dados wudu niku kan wajibe rukune wudu niku kan salah satune ghuslul yadaini ilal mirfaqaini tumeka maring sikut loro ngoten. Ila niku sampai nanggone sikut. Berarti sikute katut mboten? Katut. Sikut katut dibasuh. Makane Abu Hurairah niku mulangi wudune iso diluwi dhuwure sikut ben jagani gak ngepres. Mangkane kula ben kula aturaken kangge kadang bapak-bapak sing ngagem napa niku lengen dawa
Nggih, lengan panjang niku kadang diwingkis kan sesek, Pak. Ngomong sing tambah ilmu niku. Dadi biyen jahite rada keciliken, pas waya diwingkis niku sesek. Akhirnya kadang gak sampai buka sikute. Niku dienggo wudu, nek gak kena sikute, maka hukumnya batal. Nek wudune batal berarti mboten dianggap wudu, berarti salate mboten sah. Maka kudu disempurnakno. Makane sing pertama niku asbilil wudu, sempurnakno wudu, jangkepno wudune niku riye. Penting saestu karena ngapunten. Wudu niku kan tugase ngilangi hadas. Ngilangi hadas. Tiyang sing salate mboten wudu atau wudu tapi mboten sempurna. Iku sebutane nggih wong faqidut tahura ini, wong sing pancen apa kilangan kesucian, sudah tidak bisa memenuhi syarat suci. Maka salate umpama piyambake darurat, ya salate tetep dikeket, tapi engko kon baleni, mergo piyambake tidak memenuhi syarat. Saking pentingnya wudu niku. Makane wudu niku kula baleni kala niku karena niku meskipun tenggene rukun Islam niku wudu mboten disebut, tapi pondasine salat niku saka wudu. Maka wudune riyen jenengan penaken, jenengan sempurnakno riyen nembe mangke pinuju salat. Nggih, ngoten nggih. Cekak nggih. Ibu-ibu enten sing ditekan. Cekak. Mungkin manfaatnya. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.